Jan jan gak semangat belas. Dadi awakane. Jane yo tak PC lho Mas. Tak PC lho PC? Jan. Yo merongos mencak munife. mending V apa P to Mas? V. Lah ya aku nek munife iki samar nek ketok merongos banget. PC yo. Bayu. Berlindai. Nyapa to Mas? Ya Allah, ngremene ngene. Iya. Sama. Mas mbok bilih mengke saking Bapak Ibu para rawuh sane lelagon monggo nggih. Dipun serat pareng. Nggih. Nyeket mriki nggih pareng. Nyaket Mbak, nyaket. Nyeket to Mas? Nyaket sik lah nggih, nyaket. Oh ngono. Ndang terus terang wae lho Mas rasa basa-basi. Aku wis seneng anu ngono kuwi basa-basi kaya. Apa to bengok wae ya oleh ya Mas ya. Iya bener. Woi Mas. Heeh, saking bapak-bapak wong. Apa Pak? Ayo. Kaya ngene betah omah-omah. Lho lah nyapa to Mas? Layak-layakno senanang mbok karyakno. Lah ben apa? Ben wis ngene-ngene. Oh nek kuwi iki enek gak enek padha wae Mas. Iso. Tanggah iso. Iya, api. Ditunggu mengke pamundhutan saking ngajeng. Bapak-bapak ibu-ibu wonten ing ngajeng mengke request lagu monggo. Pun sasungkan niki sampun dipun bayari kalih Pak Purwanto. Lunas. Dadi nek ngagem tek napa mboten ngagem tek niku ya kudu nganggo. Gak nganggo ya bangetan ya Mas. Lah iya. Ora Mas guyon Mas. Guyon gocek. Malah jengaken Mbak Yu monggo. Mas. Wong. Apa kuwi iki? Pak tua apa raimu. Streaming lho iki. Aja sampai bojone engko WA. Oh tibake ngene iki to Mas kowe. Ada tumbak cucuan. Ning ngopo ki lho Mas? Iso yo ning opo nyabut ning opo. Oke lho. Ning apa sliramu tega aku kaya nang tali. Aja ngono kuwi Mas wedi aku. Brutal men to. Loh, belum tahu. Jangan kira orang pendiam itu hanya cuma diam. Oh, ngono lho. Ini masih diam. Kamu belum tahu yang lain. Jelungi kerung. Aku kok keri. Mbak Yu, terima kasih sembahipun. Tunggalaken ngatur ugi dalu kanca saking Kukilo Laras. Mayun katengga samangke nyembah ngapunten Bapak Ibu wonten ing ngajeng Kang Mas Padi Bude Ki Mbak Yu Kang Mas Mbak Yu samudayanipun kadang sanak famili keluarga ingkang rawuh dalu kalanggahan nyumanggaken samangke kang derek berkah dono swanten dorosa nyumanggaken estu hanya dong lepat nyuwun pangapunten kula pribadi dereng pono dereng wanuh belum hafal wonten dalam kali jokol sakanenggirinipun bilih samangke para-para ingkang nderek dana santen napa dene reges lagu mengke nyemanggaken namung serat kemawon dawuh kemawon mbok bilih pangarasaning pradesan wonten Dapa Lurah uga kasuwun RW samudayanipun mengke kang nderek dana santen juga monggo dipersetakan hadirnya kebersamaan rekan-rekan dari Kukilo Laras dan juga didukung sepenuhnya untuk rekan kita profesional audio juga Kenzi Production Audio Rental dan juga terima kasih untuk video dokumentasi wonten Yudis Pro dan juga Malik Ngawi Official dan juga terima kasih Tataris Panggung juga terima kasih SC Pro Onda Leking juga terima kasih nggih dirangkepi misalnya dijangkepi wonten Anita Konan Kukilo